Kebudayaan Jawa ini pun bab kelompok gamelan. Nah, saat niki tentang utawi bab bentuk-bentuk gending. Dados gending utawi lagu nggih. Niku menawi wonten ing karawitan kapatok utawi kaatur dening bentuk. Bentuk gending niku wonten kathah. Ini sing dipelajari iki namung 3 nggih. Riyen teng kelas tunggal bentuk gangsaran. Dugi kelas kalih ugi bentuk gangsaran. Nah, teng kelas 3 bentuk lancaran. Nah, teng kelas kawan iki bentuk ladrang. Dadi lagu niku saged didamel bentukipun mlebet wonten ing lancaran saged, ladrang ugi saged. Nah, bentuk ladrang niku napa Pak Yadi? Nah, bentuk ladrang niku lagu utawa gending sing sak putaran nggih. Sak putaran niku wonten 32 tundukan utawi sabetan balungan. Nah, lah saben sak gungan istilahe atau sak putaran wonten 32 tundukan niku kenong ditabuh kaping 4. Sak derenge niku sing bentuk gending niku gamelan ketuk, kenong, kempyang, kempul, lan gong. Sak gongan utawi sak putaran niku wonten 32 tutukan demung utawi saron. Nggih. Wonten 32 tutukan utawi 32 notasi. Nah, 32 tutukan niku kenong ditabuh ping 4 saben ing pojokan. Atau 32 niku ditata patang baris, patang baris. Sak baris niku wonten 8 tutukan, nggih. Wonten 8 notasi. Kenong teng gending bentuk ladrang ditabuh pas etungan 8. Nah, ladrang wonten 4 baris, 1 2 3 4. 4 kali. Terus kempyang. Nah, kempyang, gamelan kempyang niku ing saben sak barisipun istilahnya sak kenong nggih. Niku ditabuh ping 4 etungan ganjil. Kempyang ing gending bentuk ladrang saben sak barise ditabuh ing etungan ganjil. Nggih. Ketuk gamelan ketuk ing gending bentuk ladrang ditabuh ing etungan 2 lan 6. Dadi sak baris ketuk niku namung ditabuh ping 2. Utawi sak kenungan ketuk niku namung ditabuh ping 2. Gamelan kempul ing gending bentuk ladrang ditabuh ing etungan 4 bakda kenong. Nanging nabuhipun kempul wonten ing baris 2, 3 lan 4. Baris pertama mboten wonten tabuhan kempul. Nggih. Nah, skemanipun ngeten nika. Skema gendhing bentuk ladrang nggih wonten 32 notasi sing disusun utawa ditata dadi patang baris. Nah, barise niku wujud titik-titik mawon nggih. Mboten wujud notasi, iki namung skemane. Komposisi, nah sing tepat komposisi gending bentuk ladrang. Saben sak barise
wonten wolu titik. Wolu titik itu penulisannya titik-titik ping papat dine spasi. Nah niki skema gendeng bentuk ladrang kados niki. Ono patang baris, iji baris pertama, loro, telu, papat. Baris pertama. Nah, gong niku neng gendeng bentuk ladrang, namun ditabuh tengriki. Etungan kape wong terakhir, utami etungan telung puluh loro. Kenol, lenabu, etungan wolu. Ji, ro, lu, pat, mo, nem, tu, wolu. N, simbol kenong N. Niki nggih kenal, niki nggih kenal, niki nggih kenal. Dadi ping papat. Kenal kita bu ping papat ing gendhing bentuk ladrang. Terus kempyang PJ etungan ganjil. 1 2 3 4. Nah. Etungan ganjil 1 3 5 7. Niku kempyang ditabuh ping papat. Ing etungan ganjil. Lajeng ketung ditabuh ing saben barisé kaping loro. Loro ketung. Saben barisé ketung ditabuh etungan kaping loro. Ji loro 6. Dadi etungane loro lan 6. Dut podo, okay? Sami. Itu lagi buruk lah, 6. Saben baris pun. Nah, terus kempul. Kempul si buli pun lengkung ligaturai. Nah, ditabuh etungan papat. Jiro lupa. Bar, tabuhan kenong pertama. Kedua, ketiga, keempat. Ini keempat boten ini. Ini slow, boten nonton kempul ini. Kumpul langsung etungan papat sakwise tabuhan kenong jadi ini kumpul jadi wonten yang gede bentuk ladrang kumpul ditabuh kaping telu etungan papat bar tabuhan kenong tas gede ladrang mesti wonten bukone. Nah bukone ku biasanipun dipendet saking notasi baris 3 lan sekawan diambil utuh. Pamane BK. Nah niku ambil notasi dari sini satu lagi. Dua baris. Lanjut ditutup gong. Sampai niku skema dari komposisi gendeng bentuk ladrang. Kulo bareng male. Skema gendeng bentuk ladrang menika kedadian saking tapi tersusun wonten 32 tutukan. Gendhing bentuk ladrang menika wonten 32 tutukan tapi 32 notasi niku dalam satu tarian. Basa ngarantanipun sakulian utawa sagungan. Gendhing bentuk ladrang sagungan menika wonten 32 tutukan utawi 32 notasi. Lah penataanipun 32 notasi menika dipun bagi utawi dipun perang dados sekawan baris. Saben sak barisipun dipisah papat-papat dalane baris. Jiro 4 spasi jiro 4. Lajeng kenong gamelan kenong dipun tabuh ing etungan 8 0 4 0 8 kenong sami wonten baris loro lan telu papat ditabuh kenong. Lajeng gamelan kempyang ditabuh ing etungan ganjil 1 3 5 7 gamelan ketok ditabuh ing petungan loro lan 6 iki padha mudhun iki
terus penulisan kempiang ketuk kempiang kempiang ketuk kempiang kenong teng dhuwure notasi mawon mboten saben baris dina iku niki pun mewakili di atas mawon. Contohipun pamit niki diiseni apa loro siji loro jang materi ini pun yang kelas papan menikah gamelan materi ini kuadran kenceng SL kuadran itu namanya bentuk gending kuadran kenceng itu judul lagu tapi judul ini pun gending lajeng SL menikah gamelan itu diagem gendeng tetap komplit bentuk ikon menopo jenenge gendeng nopo gamelan sing di nabuh gamelane laras nopo atau nada nopo nek silindro nggih SL ning nek pelok nggih PL ngaten menika pinjang Pak Yadi badhe ngaturaken fotokopian utawi dluwang wujud skema gendeng bentuk ladrang mangke diiseni kanti mirengke rekaman nggih iki diisi notasi titik-titik iki kados mekaten nggih kula cekat njeneng menawi dereng paham saged nyuwun pirsa Pak. Assalamualaikum.